Pukulun. Pukulun. Sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Antarada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung Pukulun. Ah, kencang warudayang lak wong. Oh, malah ngendang terus. Ora. Sebutane ngono kuwi. Lah, jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Antarada. Wah, aku ngerti tak tundang ngono. Iya, Bagong, slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun ki wah iki angel rek iki nek ndelake iki nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, ha Petro? Lho, aku ya ulun. Wah, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe iki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to? Mung siji. Nang nggih Pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Gusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya ning kita ora sah nganggo. Wah, wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono, Bagong, aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana ya, Petruk. Kula pundhingga jimat paripe gayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun, Pukulun? Yen ben mengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ha iya. Bener to? Bener wis. Pukulun ngaturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe. Lho, dhewe piye? Saplose dono kalih kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho, Ndra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya, Bagong aku ijen. Oh, nggih. Damel grup melih. Ora. Wis ora, Bagong. Wah, nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi enggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wonten wigaton menapa Pukulun Bathara Antarada panjenengan kita Pukulun rawuh wonten ing wana merpeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene Bagong. Nggih pripun? Prata ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya merpeki kelawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, gek dibageke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa tok sepelekke. Dewa cilike. Ming semono. Wah, aja sembrono. Dadi Prata ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Wow, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong, pripun? Ulun jarwani ya. Saploe kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ing telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara itu manduk ning kayangan wekasan dadake para
dewa para dewi padha nungsang puyang gudel bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sanghyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan kula tedhak ana ing Madyapada merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita ki mung Panakawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, lah kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa. Ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Hyang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, iya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumun lho, ing atase kula niki mung kawula nglakoni tapa brata, mongko lek kula tapa ya ora patiya serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ra mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Yo nek cah cilik ora getak-getak. Tuman wae yaene kok kelitian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jan aku ki nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita apa iki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah Pukulun niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, mpun ming niku. Lah, kita aja nyengetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula. Niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, ah dene sampeyan dadi tekak plotroke katoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak? Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa ndak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa ngakon Bagong bali saka wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar nang endi kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya Indra. Enten Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki Bagong karo sapa ora kuwalat lho. Bagong ki waton ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa ndaratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Ton mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Wah, trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock modern kok dewa ora ndek HP nggo ngapa? Oh iya. Kula paranane bapak ulus bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, Bapak kagol perkara apa? Mengko nek Bapak gelem kondur kula ya tak bali.
Nenek kula bali bapak ora ana niku teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewane. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek, ora apa-apa dilek. Antes yang lho aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo bapak. Neng, nek dewa ora nduduhke bapak, mbok sampean gruduk wana bombong wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye to iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Oh, cocok ditanang omahe. Papa pong ngono kowe. Papu bang. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Ah, cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, ha, Jan. Ha iki terus aku lak golek-goleki bapakmu nendi? Ha, bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Ah. Bodho wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mangane Bagong kelangan bapak. Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara. Gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah Candra Timuka kaluan reng ngrasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kowe? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka Mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra, ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Sapa wae? Lho iki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gak ngomong kok. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong bali ora gelem ya sampean gak nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyile sepatune tak ngluthuk kowe. Lho. Nyile sepatu kok ngluthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra? Menungso ratatanan panus maning jajalan sukertaning baune iblis lanat Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. Oh, Modin. Udu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikul Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Ning nek Bapak Semar ora ketemu, mangke nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa iki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musing para titah. Aja dianggep dewa iki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding, Truk. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek ora wani, ora usah do melu-melu.
Lah, kowe endi? Aku ora arep lunga. Iki bungkusanku. Arep dibuka enake iki nggo sangu topo e. Topo kok nggo panganan ana molen barang. Ngelih ora. Ora dipangan lho, Ra. Ayo teruske. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono ki wani karo dewa, mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean iku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik. Niku ora iso manunggal. Pinter tenan beda. Apa kowe? Plembungke sisan kowe. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wis ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karangkadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang ruda paripeksa karo kowe. Nek kula diruda paripeksa carane cacing niku pidak menungso ngolet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-tokke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadakoke gunung tanpa guna. Ora minggat larak dewa mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Udus. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra Dimuka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe karo Bathara Indra, nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis to. Lah padha ngruyuk karo aku ora masalah, Truk. Tenan kowe ora kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pethone nek kowe ora gelem ngewangi tak pethone dhewe. Wis to, kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nendi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumomo ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumomo ning becik. Wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karangkadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep wisruh karo aku. Lah, saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tok arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kerok, matamu kuwi.
Nek kakane kok matane kira ora. Ora, kowe iki ngewangi lho ora ana apa jenenge apa undakane apa-apa. Nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak pethuke, ora usah kuwatir. Kowe do ngaso kono. Ya. Ngaso ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong nggo bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lemu tumandang. Ya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lemu nylameti. Mergane pitung dinane kowe wis nusul aku reng. Dengkulmu mlacak. Ngedeg-degi senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Gong. Wis ora usah kuwatir, pethoke dewa-dewane terus. Ya. Sikrapa kang tuming prang campuk samya matali lertate wileting kota danyangkung mangunjang niti benjang sangaji meja latinya ngedali wus kencang warudaya pak pong bobol ngali cedhe saka sing gawe ya najan ora kabeh para durandara ingkang ndereke kalawan tindak ulun nanging kiraku iki wis cukup yen to kudu nundung kelawan Bagong nggone tapa ana ing lengkeng Mahameru ana ing wana bombong wirayang nuning nggih pukulut Brama wonten timbalan ing dawuh Yama Adipati nggih wonten dawuh ulun dina iki kita aja dikangelan ya nggih tundungan Bagong dipen bali saka Mahameru saka ing telenging wana bombong wirayang sabab kasutapaning Bagong najan Bagong derajate wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong iki ping batur mung pono kawan nanging daya kekuatane bisa sundul ana ing Kayiwangan Nakaryagara garaning Kayiwangan nggih mekaten pun malah samangke ketingalipun Bagong berguguk mutawatun piyambakipun boten purun wangsul dhateng Karang Kadempel mula kita ingin kudu bisa mbudidaya balekake Bagong merga yen nganti keterus-terus Bagong ning lakoni tapa sing ora tentrem Kayangan nggih mekaten Hyang Mikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya ngreka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel mekaten pukulun kaya kula mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan utawi nyuwun pamit mapangaken dhateng Bagong menawi kula jum sarana aris saged wangsul menika langlang angkum prayogi nanging mlayu boten sepurun wangsul. Lelanono kula badhe sekedhik
paring pengajaran dateng Ponokalan Bagong. Ya, ning surti hati-hati lho Indra ya. Aja grusah-grusu. Arep dikaya ngapa Bagong kuwi wong dugal kewarisan kuwi atmajaning Semar. Semar kuwi Kakang Bathara Ismaya. Mula yen to nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget merga wong kae pancen winong wong dening dewani. Niki ngestaken dawuh. Nyun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma Yama dipati awat-awatana Indra kira-kira keseser musuh Bagong. Wangono ya nggih pundi ngestaken dawuh. Inggih ngestaken dawuh nyun pamit wo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Caryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda ngati-ati lho Gong aku kok ketir-ketir atiku niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati, Gong wis rasa kuwatir. Iki tenanan momeng kandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae niki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jake rembukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksude kuwi? Maksude piye kuwi? Aku adoh, tak ceraki. Nek cerak, tak doi. Terus lareng mbelani kapan? Hah? Nek mbelani ra sanggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakeh kaya ngono kuwi. Serak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya. Sadar ora? Iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis rasa kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Pokoke.
Gusti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe gelari rawang wah ujug-ujug langsung loro Truk mung suwe loro Truk rene Truk ya ora usah kuwatir pokoke nek kono telu adhiya telu kono loro adhiya loro ngono kowe sing mburi ya kowe aku sing arep rada cilik mungsu kok milih-milih ora Bathara Indra ya Bagong ndas pundi mengulun aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru ana ing saka ngaras Bombong Wirayang lan aja mbacutake nggon mung nglakoni tapa ya Bagong kowe bali yo ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa ulun Bathara Brama Bathara Brama heeh dewaning apa dewaning geni ngambil reke lho kok dewa geni kok nyilih rek ora mesti apa-apa iso kobong kae mestine kowe bali yo aja ngeyel karo Bathara Brama aja kakon dosa kowe bakal tak untapake cemlongake ning kawah Candra Dimuka sesuk mboten ajeng purun wangsul saniki mboten ajeng purun wangsul paribasanipun adanku dewa kayangan ngebyuki lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul yen ngono kowe wani karo dewa Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa waton landhesane kula bener kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa tur dewa tak kon goleki bapak kok ora sago gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah kudune dewa ngerti wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok nek kula wangsul sampean kudu nuduhke lho Bagong bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene mengke tak jujuke Semar ming perkara kana mong kaya ngono angel lho kok kaya didelik-delikke ulun ora ngerti ning endi bapakmu kok ngono kok dewa kok ora awas paningale yen ngono kita wangkal wis ket mau arep wangkal aku arep wani karo Bathara Indra sing tak wedeni apamu siap lho Tru ya iso nglangkai kuwandane Bathara Indra kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang iso nglangkai bathange Petruk lho kok aku sing dijokke piye ya bathangku barang urung rampung kok oh iya kowe kena ngundung aku saka alas Bombong Wirayang mati dene aku pangga tak ayoni Tru ya Melayu
apa, Gong? Kok kaya wong girap-girap? Semak dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem ra iku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono. Ha iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan terus. Tak candak tangane set tak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Torindo gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok lho. Aku duwe aji lembu sekilan tak guang kok, Tru. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delokon. Kowe ngantem ora kena to? Wah iki mati tenan awake dhewe terus. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki endi? Nek jarene bapak mbiyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa kuwi papane ning kayangan nggon. Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Merga pancen mesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati kowe. Wis ngantem sak tutuk-tutukmu acan, ndak tak slentrek ora mules, aja tundang bakong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku nyoti bakno pecah siramu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi. Mati. Mile gantine dodo apa? Nyo. Lho ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki mergane patimu. Waduh mati. Apa kowe model? Mati ya. Waduh. Gong sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Pantem nggon apa? Nggon saklar dengkulmu ora. Sono Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat wae. Amo Suramarta Jamrata imbang yen Panca Bajaya. Candak kowe kancamu.
Kakang Bathara Indra. Mundur mbrangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho. Kakang Bathara Indra dikapake. Wah, edan yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Kuwi mlaku kena apa? Wah, loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong gugu karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadine para kawan. Kowe kira iso renang to, Gong? Ora iso. Aku di ora iso renang, mesti tak uncalke ning kali. Nyatane genine Bathara Brama nyemplung kali ra yo mlebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajar renange lho nginggak lho. Sikile ngisor dipancalke. Modar, Truk. Sudah modar. Ya kene, tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata. Wong iki kandhane ya Bathara Brama iki dewaning geni. Genine nyemplung kali kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Truk. Paling lebon iwak. Iwak apa? Ora wae, kok ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora wis, ora masalah sing penting slamet. Heeh. Wis pokoke diampet kok. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ha iya. Canggleleng kok. Hei, Bathara Brama rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Mau sapa? Brama. Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju kok. Oke. Ajare. Brama mundur. Ora dalah. Bagong pancen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Konangan Yama Dipati jabut nyawamu mbok dadine pati. Wah. Siji iki apike awake dhewe mlayu, Gong. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ha sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Kowe maju jabut nyawamu modar.
Ki nek siji ki awake kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Minggir, Gong. Kowe ngono dikandani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku ki kelangan. Aku malah kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel ning nganggo hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak iki? Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yamadipati. Yamadipati urung jabut aku tak jabuti untune. Lho. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yamadipati. Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Presne lengmu rusak ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman, rasa to eman. Aku mati wis tak ikhlaske mati terus. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Agene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kuthaku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mendah tak tenjang tenan ra mikir kowe kok. Karepmu kok. Kowe ya sing tukang jabut iki ya. Jabut nyawa. Wis rembuh nyawa mbok apa sing penting kowe tukang jabut to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu jabut. Jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep mati tenan aku. Wis candak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa peret ki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Yamadipati kok bagus. Nek musuh Panakawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane, ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye raja-mak jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas iki raja-mak jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkelmu kuwi. Piye, ha? Are gleleng ya kowe. Aku madake wedi karo kowe. Ki Bagong kondyang bengi iki. Ngosasik dewa ayo. Kowe arep ngapa kowe? Arep mbelani kowe? Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong kowe ya. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sujet wetengmu metu cecule. Wis. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ora wedi aku kae.
Narada kuwi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang godel bingung sami kendang kapracondang menika kados pundi dalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana bamba wirayang wonten lengking Mahameru ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ing kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya monggo Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun ngantos dados darat-daraning para dewa kaliyan pun Bagong. Ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar mawon boten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng Paduka Pandhara Guru. Bagong, kita kena ulun nilikake apa ora apa kawan. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Truk sapa iki Truk? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru koyane wis menyang lho muridé durung teka kok wis teka. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk kowe. Tokok sisan. Sing dadi sing dak tandan-tani. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Aduh suwi, keleke papat. Le ngosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh ulun kita ngerti ulun sapa nggih kula ngertos Paduka Ulun Bathara Guru kita kuwi ngerti ulun sapa sesembanipun para titah ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Narada kok kita ora ngestokke nuwun sewu Ulun kula dereng purun wangsul sebabe Bapak Ical lho ilang kena ngopo mboten ngerti lali deleh hus lali deleh ora bapak ki menungso heeh pokoke murca saking Karang Kadempel kula purun wangsul mergo kula ya ndek gegawan kepengin bangun desa bangun kutha iya ning kudu bareng karo Bapak Semar nek Bapak Semar mboten kondur kula ya ora arep mulih kita ngerti kita laku tapa ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kelawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita emoh bali. Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Ulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracondang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Piye to, Gong? Menenga. Oh minggat bae kana. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ing Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kana kowe mulih kana. Kana ngurusi anak-anakmu kana. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kana mulih kana, Gong. Wis ke santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Wus. Iki kan biyen guru terus gajine ra mundak-mundak
ketiban guntur geni guntur angin embuh tibamu Panakawan Bagong pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo kula ikhlas mati ora apa-apa kula kene margane pati kita Panakawan Kapracundang kuntal kaprapal Panakawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengking gunung Mahameru ana ing alas bombong wirayak Kakang Rada Bagong sampun kendhang kapracundang Kakang Kanika putra kula nyuwun nyowanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen suwanun ngarsa ulun Kakang Kanika putra Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Mastu Rama Sidam karing bawana langgeng Durga kula wonten panandika ing adawa pukulun kaget kita ulun timbali Gurawan raos sing manahipun ingkang abdipun Pandya Bendari Durga dene paduka ngawe ingkang abdipun Permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun para wadyabala jim setan priprayangan berkasaan Lulu Banaspati ngleng-nglek balungan tandak wadyabala dandang mangure kita budhalake kemarang paduka mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel Panakawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel kawula Karang Kadempel jarah rayan dadi panganing para baju barat Pandya Bendari Durga patobat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kula dene paduka sampun maring tedha dhateng para wadyabala berkasaan ora usah kakehan gunem sing tanpa guna tumuli kita budal dina samengko non ngestaken dawuh pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Bendari Durga
Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa sara maruta Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Bandya Kedaring abdi pun Jaramaya cemadhong dawi kula cemadhong dawuh kula cemadhong dawuh sibu kula nyadhong dawuh sibu kula nyadhong dawuh Bu Ibu kula nyadhong dawuh Bu kados pundi pawartosipun dene patung ngawisangyaning para baju barat Bu kula nyadhong dawuh Bu Jaramaya wonten dawuh dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadyabala baju barat uga semono uga ora bakal kaluwen merga wanter timlaning wangpi kulon jagat giri pratingkah dawuh kala panjenengan ulun yen to dina samengko Karang Kadempel ditinggal dening Kakang Semar malah majane uga ninggal Karang Kadempel mula wektu dina iki ana kalodhangan ingkang becik banget ya Jaramaya Srana kowe sak wadya balamu berkasaan jim setan ambyuka marang Karang Kadempel. Sawise ambyuka ning jroning Karang Kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para baju barat. Wah, ladal. Menapa menika saestu makaten? Iya pancen mengkono. Wah, ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu. Ora ngaturake panuwun ya Ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadal digang raja ning cicir sarta aja ning keri ning dandang maure kabeh dibudhalake. Lumarep nang Karang Kadempel. Dina samengko diwarengake mangan kawula sak Karang Kadempel. Oh, lataran nyuwun pamit matal pasilan. Sing ati-ati aja ya bocah cilik Jaramaya. Aku wis positif. Positif piye? Mbok dipresake nek positif. Tegese kelangan nadi, Rek. Mbok apa sing apik cangkeme iki, Truk? Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso malah kelangan nadi. Bagong wani karo pukulan Bathara Guru. Bareng ana Iwang Pilon Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin.
Bagong wis tak omongi Gong rasa wani karo Bathara Guru ning bocah erak ngayali raja mak-jamak. Kena Kyai Guntur Geni Guntur Angin Bagong kontal kendang kapracondang rek. Ya iki Bagong mbuh menyang endi papan dununge? Mbuh Bagong mati apa urip? Wis mati, Tru. Bapak ilang Bagong matri. Mati kok matri. Ya cangkeme ketekuk. Bagong mati, bapak ilang. Kok kaya ngene lelakon Karang Kadempel. Tumpuk matumpal-tumpal kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Opak dhewe goleki Bagong, goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong Guntur Geni Guntur Angin di pusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya, adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek ade goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong batang adoh banget ta. Ya terus mulai wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel. Nek ora kowe karo aku mung nunggu apa ora ana gunane. Monggo ya Bagong mati wis piye apa ora sedih. Nek nganti bojone Bagong goleki terus takon kowe takon karo aku. Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong teng pundi lar wangsulan piye? Delok bojone Bagong le mlaku we mundhek kaya ngene iki piye. Apa ora mesake? Piye? Kowe arek aku terus kudu piye, Tru? Ngene wae, Reng. Piye? Melayu neng Ngamarta. Wadul Ndara Pandhawa babakan kahanan iki. Tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa. Nek bapak lunga saka Karang Kadempel. Ning perkara Bagong ora Pandhawa durung prisa. Sapa ngerti nek Ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong, Ndara Pandhawa ngamuk ning kayangan. Cocok. Seru bukleru. Cocok. Ayo melayu nang Karang anu Ngamarta wae, Tru. Den Ndara Puntadewa ngaturaken ketiwasan, Den. Mangsuli kandha ing ajeng nalika semanten ki Lora Bagong kening Kyai Guntur Geni Guntur Angin kendang kapracondang kontal kaprapal tebih dawahing ki Lora Bagong nalika semanten mestaka kenging padas satemah mboten emut Purwa desane ki Lora Bagong wow. Wonten ing madyaning dasaring jurang Ki Lora Bagong nalika semanten mestaka ketatap padas mila datan eling Purwadasena wonten telenging wana gung liwang-liwung parandening mangke dereng dipun mangertosi wonten pundi wana winastan wana tuwin papan pernahing Ki Lora Bagong nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang ndugal kewarisan winawang dening dewane nadyan dawah wonten tengahing wana parandening mangke wonten wujuding sato wana ingkang wujud banteng ingkang nyaketi Lurah Bagong nalika semanten
sarwi angen mbus-mbus dhateng kuwandanipun ki Lurah Bagong Graita bilih ki Lurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang batheng wonten ngajenganipun Lurah Bagong. Dalu aras abyor sorot lintang kanggo medhap tete sonya madya rati lumrang gandaning pos pita karengguan putyan hero sang Trijawara mbrengeng lir swaraning madu bronto manungsung sarine kembang ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara wiladal sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene. Suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ingkang mlebu jroning alas. Lah kok iki ana kuwanda ingkang gumlethak. Mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang aran Kranjang merga kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ning jroning jurang. Wah, kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titahing obata ing kemapan ning jroning jurang iki. Mongko ndawes padake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titiwah yaning mangsa kala. Yen to tekaning pati merga saka pitunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padhang. Ya mbok menawa iki dadi kewajibaning Andaka Dewa nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki ndak sunake marang purbaning Wang Mahanasa
ndasuwunake marang purbaning para dewa. Muga-muga aku bisa maluyakake titahing Ubatara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Miat langening kalangguan aklar pandan moncar tinoner kekonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga kocap kacarita nadyan wujud handaka parandening mangke kasinungan kasekten linuwih tan prabeda selama ing jalma menungso sigra nyaketi pilurah Bagong nandhang raga dataning Purwadaksina sedaya tatu dinilat dening Ponang Andaka nenggingkeng aran Andaka Dewa saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya Lurah Bagong kagyat kadra wekasan nengging Lurah Bagong wau lang-langing tuya mangungkung langening kalangguan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot etan padang ngarep Idul Adha kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kalih kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira merga aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handaka parandene aku ingkang tunggu alas kene lan aku kuwi ngluwihi marang sak pepadaku dene wujuding satu wana satu kewan aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah wah lah gleleng tenan iki iki aku weruh ana wujuding handaka niku napa to handaka niku kanca kula dudu handaka kuwi wujude bantreng
Wah, banteng. Ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi banteng sing ampuh, isa tata jalma, ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andaka Dewa. Andaka Dewa? Iya. Wah, bantenge jenenge Andaka. Aku sing menungso ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang. Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo. Nek ora iso bedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Gus iki. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru, ana ing alas bombong wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita Pancakara kelawan para dewa. Nalika semono para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Oh nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Yo, dikeparengake dewa pancen dadi banteng sing digdaya. Syukur. Kula ajeng takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula ngerti gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek gareng terus wirawiri nggawa apa pit Jawa nika? Ora Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, laedan. Lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Merga saka nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan, bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Wow. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen udu pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih matur sembah nuwun aman nggih pokoke iya sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun Bagong wonten dawuh yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik nggih ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sabab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wah, laden bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek pancen sampean pancen ampuh tenan sesuk Bupati ale wakile bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Ya bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake merga iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wo. Lah terus gegayuhan kita ingin kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong.
manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapienak lenggana ing negara. Kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ngajeng ngemutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong, merga kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake, mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasen kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha. Para kawan Bagong. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung waduh jan pundhen kula Andaka Dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong ndak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem upaya menyang didununging Semar Badranaya. Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ridho mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butula ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira isa aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andaka Dewa. Lang-langing kriya mangungkung. Alukon lagune nglekas lukita linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu. Bagong wonten dawuh jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak. Wis jan cilaka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun? Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Cilaka ki cor-coran kok ya. Oh lah, terus pripun? Kita wujud satriya. Nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong. Pun mboten napa-napa, sing penting gleleng ngono wae. Wis ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi
Kadang tarunaku. Nggih. Aku Andaka Dewa, kowe Andaka Murti. Wah, gilele iki. Mungkin pun bubar kula rasa diganti nggih. Lho. Pun ngoten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula. Balung kiren bakal coba gunung tenang wong gilelang pokoke nek wis rampung kita bali kaya wingi une wah cilaka iki awis gilelange kaya ngene terus kemarengipun ayo mangkat menyang negara Ngamarta Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta monggo kula numpak sampeyan hus aja mlaku dhewe-dhewe wah mengke nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun kula darani nggawa sapi metal tak gudak ndasmu lho Bagong nesu bantrenge ndinyang kok nesu ora aja sembrono mengko ndak kualat karo aku oh nggih ngestu aku mangkat dina iki Semawi kula dherekaken aku bablasane cangkeme iya aja kaya bocah cilik ampun gedhe dinake bocah cilik mangkat karo aku Bagong monggo kula dherekipun anu Andaka Dewa Yayan Danamurti yo aja brangkang padha-padha kewan kita menungso oke